Sih rumah aku enggak neng pabrik. Bojone meninggal, terus kenal kau, terus ada ini. Wes to, lek sir mentel mentilo, aku rasir minta. Aku duwe dhewe. Deloken merem lho bocahe. Dikekne panasan sak jam ngono jajali. Merem bocah. Enggak. Iki gosongan ya, Mak. Tak anget tak gosongne ngono to. Kayak ombian omah itu iki lho. Buri. Kamu kan ada kamar mandi toh? Lha iki sebelah kamar mandi. Iya, gedek. Terus sak ngertiku terus Endrane si lunga nek batu bara kae kerjane batu bara baru bangun rumah iki sak ngertiku. Ya, tapi lek versine keluarga kalian saya tidak tahu. Jarine oh iya, berarti bener ya. Pokoke dhek lunga terus mari kono gawe omah iki sak ngertiku. Terus kotoke Endra kan balik papan ket SMP paling. Oh enggak sih lek SMA. Pokoknya mari ngono SMA. SMA ya, SMA ning kono terus kerja ning batu bara, terus mari ngono gawe omah iki, terus geng berapa tahun ngono balik deh. Balik rabi menikah. Terus mari ngono, Balik rabi menikah. Yo saya balik ke batu bara kan kerja ning Indomaret ya. Kerja ning Indomaret dek kecelakaan. Kecelakaan kakinya kan patah toh. Terus mari ngono kenal kuwi rabi kuwi terus mari ngono kerjane dina ini Indomaret sih rumah aku. Enggak neng pabrik. Bojone meninggal, terus kenal kau, terus ada ini. Aku enggak ngeruwi malan cilikane Kaila. Tenan. Enggak ngeruwi aku cilikane Kaila. Enggak kan dek etan. Iki mbok dulang ora to? Makane meneng ora gembeng, iya mergo wis didulang. Lah wis bayar, lek kan biar tak biar kabeh lho, Blan. Tapi mending ya pembangunannya ya. Tapi tinggal cah SD. Lah mau makane gurine beda kok kaya ngono. Tapi sekarang bocah seru, aku demen kok nyawang. Saiki pembangunannya jan roto ya. Semakin indah dan bagus ya, Nduk ya. Mahku kok masak soto nek mahku enak no ya. Karo apa? Masak sop. Dah, ya ganti kabeh no. Ilokan ngerti loh, celok dah. Astagfirullah, bayi cilik. Tapi kamu brosir duwe anak aneh. Sok mben. Sok suwi sik rongkir. Aku sik trauma rasane kon. Kan kamu enggak operasi toh? Enggak. Nyapa trauma? Kontrasi loro lho, Bang. Alah ora tapi bar kaya renek rasane. Asline iki wong metenge kapok Lombok. Oh kan? Urung telere pas meteng geke tiba-tiba kayak jam medune wah. Berarti kamu pas meteng kuru malan. Kuru pol Bar bayi malah balikne. boleh dak. Tapi ora sendirian pas Perawan. Kamu perawan lumu ya? Perawan lemu? karo Dela sak aku. Masa? Heeh. Esok ben Dela rabi loh tanggal 18. Iya iki ngeterne. Emang dikongkon kalian? Bangkoy keterne manten. Pengen dikene. Heh? Nah, aku nggak cantik kok, Bu. Ngono aku tak di rumah ae. Aku tak ambek Bu Awang di rumah ae, aku nggak ikut aku ngono. Ya. Ya melu to, jaluk tulung tanggane ya. Nganu to, apa iku jenenge? Nggawa sanggan? Apa sanggane ya? Aku ora kepikiran. Kok iso kepikiran to? Apa jajan? Saiki jajan akeh reno-reno. Gua apa terus Lah iya. ben celana simpir ini Indra aku tuh ini bagus. Nah ya, Pak. Iki kejam to. Mbok kon mbah-mbah iki ya. Kuwi. Heeh. Apa orang rambutnya kayak sak pemen iki. Sak kenteng. Rambutnya kayak mereka kayak tipikal wong sing Gampang ganti-ganti baju.
ya di tanduse ning kamar. Oh, terus kok lek esoke baru ditokne. Lah baru ditokne. Heeh. Terus sakmu nyapa lek Indra mbah-mbah? Awakmu bagian apa? Turu. Ayu ya. Mbok kaya aku ki len dina-dina mbah-mbah nyeteli karo resik-resik. Terus segene barang to. Kene-kene khusus kondisi karo kambing Medan. Mbok nyapu mergo sing kene ikut paling ya. Heeh. Jan hasil sedina mek mbah-mbah nang jeding ra alian. Iya, Mbak. Wingi ngene resik ra lek mbah-mbah pamit dikopi tok ngono. Bener sih, Mbak. Enggak sambat ya? Enggak sambat kesel? Terus apa isuke isu dimasakne. Isuk masakne apa? Masak sambel endok karo Kulupan. kayak apa ngono lho. Oh, lah ya kulupan. Iya kulupan ngono kuwi. Terus nganu sorene no. Sorene nyapa ya? Jalan-jalan. Sorene nganu diintasi to karo dhek. Heeh, dilempiti. Tapi lempit-lempit romari. Heeh. Aku ndulang iki. Ndulang iki dadine jam Pokoke lek medal lekas ngono nggih alasan ora tantang gawe. Bagus. Ini bermagriban kan ini. Nganu aku kan delok futsal ya. Delok futsal. Oh, kan. Wah, berarti sedina blek mbah-mbah imae golek nganu ngrahatimu arepe pamitan delok futsal. Oh, kan jagalan kan tanding to. Heeh. Terus akhirnya gah tak kontrol tak olehnya. Ya Allah, padahal wis pamit iki wis ngrahatimi sing mbok ora olehi. Ora tak oleh. Terus Jadi sih ngono ini ya wis do budal. sih dek koyo lumo jan. Koyo oke ya koyo melas lho terus akhirnya nih wis delok tapi nek syaratnya Syaratnya apa? kok mulai kita jajan. Anjir. Terus Jajane apa? Heeh. Roti bakar. Terus? Tiramisu dari anu Awakmu gak melu. terus orang bedele tak kene iki kamare ning kesana kaya kakak pecah lah kono karo Ya Allah, astagfirullah. bandine iki saya lemari sing dilembuti Ngono ya lek duwe bojo lek ayu kurang ajar dadine kudu manut. belum mbak temen gelem di terus tak ngene iki jajane Medan ning ruang tamu iki dilebokne ning kamar Tapi dek gati ya karo awakmu. dulu mau tak kangkon berwi to oh lah botol ning jero tak kok ngombe piye dikokno tak kok ning botol karo Astagfirullah. ning kamar Wih ndelok futsal tenan apa ngluyur? dulu futsal enak videonya terus anu apa nih iki lek kan ngono to Cek mending ngono apa neh iki ngono. Biar arepe budal terus itu. terus sih ya nih HP-nya Jason saya kuat banget Hmm. wes terus di jalan tapi nganu kok jali ya jajane gimana kalau lah Heeh. oh ada ini kan sebenarnya kalau ini roti bakar karo iya di ini untuk gorengan tapi kayak goreng-goreng loh Heeh. pokok ngono kuwi gone kuwi Kurang ajar. Ya tisu wis ngerahatine kono mbah-mbah arepe budal persyaratannya dawa. ini loh aku ket setengah siji sampai jam telu pas aku turu enak sih mama tenan lho ora apa sih jarine aku buka snack Meda tuh kok Meda snack tak dulu dengarin Tolong pak. kan bijine kan sak pak 7,5 Heeh. es mono tapi ya aku bisa turun minyak Jan. Iki lho, njaluk mimik lho. iya Bulan guys. Nya, njaluk mimik ana sik. turun nyenyek Mimik sik. Oh ini Bu Awang apa enggak? sana iki Mimik ana sik. Ning kono nek wong lanang kok. enggak lek ru bayi kemarin Kok iso roh kemarin ya madepe ngulon. Alah, orangnya yo lah iya madepe ngulon. Kalau Pak Sukir unduh nganu guys, apa jenenge? Unduh kembang orangnya. Iki bapake Mas Indra. Penghasilannya kok kembangi lumayan ya. Pemeneh lek bodoh. Sik meneng-meneng sikile delan-delan meneng-meneng. Meneng sik kelakuane delan, guys. Lah iki delan sikile. Tutupi. Aja sikile sembok tutupi. Sing pake lah tutupan.
Omongi mamamu lanang wedok ngono lho, wis ayu ya. 3 minggu ra cethuk lho wis cantik saiki. Oh to? Iya to? Oh kan? Lanang ya tuh. Jarine lanang ya. Jadi Mas Fang tuh cowok ya. Ora, wi mergo awakmu. Ah. Hah, ini cowok apa cewek? Kalau cowok kok pakai baju cewek? Wah, kalau ya. Ah, iya toh. Wes Mimi sik. Mimi tak adep nih Rono sat. Si gemoy. Wes to, lek sir mentel mentilo, aku ra sir minta. Aku duwe dhewe. Aku ra sir minta, wes to mien. Iya, mien. Aku yo ora pulang, ora sadi ingok. Wes to mimian. Coba lek nyawang kok ndek. Apa? Aja mbok ngono ento sirahe kira engko ngono lho sirahe kek nang kono lho. Sampeyan wong endi to, Mbak? Kono itu. Mbak jenengan tiyang pundi to? Kok idut. Mung asline wong endi nganu? Jatileng. Jatilengger. Ya dah ya. Asline Meda wong Jatilengger, guys, oleh bojo wong Sadeng. Mergakno kan wong Sadeng iki lanange gandeng-gandeng wedoke ayu-ayu. Dadine dhek iki kepencut. Ha to? Iya kan? Enggak. Oh enggak. Aja munafik loh iki, nyata iki. Wis ta pangku mamamu ae. Ya Allah. Kan nyandi. Ora nendi-nendi ning omah. Ora bakar-bakar ya? Bakar-bakar ah? Makanya pas tanggal segini loh. Bengine bakar-bakar ah? Aku nih itu loh. Oh bakar-bakar nang kidul. Itu Aku tanggal 1 ginena live bakulan to, ndelok ra? aku enggak dulu HP plus so pasti. Astaga. Aku kira tau dolan, ra tau nendi-nendi. Paling metu ngono nyapa ya, golek mantok. Ora tau dolan. Lah nyapa ora dolan? Ora nenataran? Blas? Aku cek gitu. Nyapa to dah nyawangi aku dah. Nyapa to dah. Bahawa ya Allah. Dinge nek kucing teko omahku paute nek sapa ya? Bar tak pakan tak sirat dalam bunga omah lek suwi-suwi brewak kucingku peh. Jagek aku. Kapan ke cuma dolan toh? Heeh. Kok kene. Enggak begetak. Enggak tak. Lanjut ya wong. Noleh? Dia kayak linglung ngono. Noleh. Kayak wong linglung pokoknya dia noleh terus sih. Paling ngene, aku tuh kok kene kok enek sing mengenaliku, ngono gak sih? Beri karo iki nganu to. Tak tokne to Heeh. iki. Iki lanang wedok. Lanang. Oh, terus. Dicedeki to. Heeh. Lah, Kewerah. Iki apa buntutnya nganu to? Buntutnya munggah ngono lho. Heeh. Ini mau mekar. Terus Kayak cimoli nek meneng jaga kucing uplak-uplak. olah-olah kok goblok kucing goblok terus. Terus. Orang ngerti gelus berarti. Nyapa dicabuli karo nganu kucingmu. Enggak dicedekin. Kucing lu kan grendeng-grendeng nobari karo. Ngono. Tapi sih meneng ayo. Yo ora mbantah. Meneng ayo, Mbak. Kayak kucing oon kayak kucing teh. Anjir. Mek ngono ndak. Bareng ngono balik. Anu dicekel. Itu yang dicekel. Nek ya cimal terus balik. Boleh. Au. Kayak kucing. Nang omah ya ngono kuwi. Mergo emah ya. Nang omah mangan turu, tapi iso golek tikus, iso golek cecak deh. Kebanggaan sebagai pengingu kucing. Tahu lu batang orang. Enggak. Dia mek tikus ngono kuwi. Di kamerne tapi dhek lek iso nyokot ngono digawa nendi-nendi ngono lho. Ya dah. Mulai gede. Saiki rumah aku rapati gede. Meda arep tak jak pulang aku arep sarapan karena sudah melapar perut saya. Oh iki lho pernikahan Endra karo sapa Retno tak fotone. Bene. Sok keren ya Endra ya ternyata ya. Mas Den, iki kok tulung ya nek ana wajahku terus iki wajahe bojoku ya, Mas. Dadine ben aku ndek foto pernikahan, Mas. Masa aku ora ndek foto pernikahan to delok to.
Oke, terus yang kita thumbnail ya Mas ya, seakan-akan nganu iki fotone Mbak Nawang. Iki BE Medarno, terus iki Endra, guys. Lah iki nganu iki Kaila iki. Nah. Kaila, sapa ta semacake Kaila kok iso sampe mripate kaya momok iki? Heh? Lho entah. Iki semacake awakmu iki. Iki iso abang beranang kaya penyanyi. Iki lho. Heeh. Iki semacake sapa? Awakmu iki. Ono? Astagfirullah, delok entuk dipacake abang motone mentolo. Lah iya enggak, maksudku pipine iki lho, mosok teko moto barang blasone. Lah iki sapa iki? Oh, iki mboke. Pas fotonya Meda di meteng tuwek. Masa? Kuwi 14 Juni, 29 Juni ki metu. 14 Juni. Kuwi wis jane 14 Juni. Heeh, terus Meda. 29 Juni metu. Nang endi iki acarane? Nang ngene lho, jadi sangklek bocah. Ditoto sik. Iya, ngene Mbak Wang yo. Ben engko diumbahno. Aku arep sarapan, guys, luwe aku. Mau tak kon masak soto karena aku mau kedatangan tamu dari Sidoarjo. Nah, ini tamuku iki biyen ini tau ngeweki aku petis kupang kambek apa iku jenenge oseng-oseng kupang. Nah, kali ini orangnya mau kesini mau ngasih itu lagi katanya. Katanya pengen kesini pas zaman ket Oslo kayak ternyata sampai buyar. Belum bisa kesini, terus iki baru iso kesini dan naik motor, bayangin tekan Sidoarjo terus neng Blitar numpak motor, guys. Ya? Enggak, temen. Ya. Don. Kok malah manteng nyapa toh? Meneng ayo. Meneng. Nah, ajokno terus. Sik noleh rene ra? Meda. Wis lali deh. Meda. Nyapa to kok dijenengne Meda? Meda artinya kecerdasan. Cantik rupawan, berarti anak yang cantik rupawan dan cerdas terus? Nyapa to kok nek jenenge bapake barang? Oh, ben ngerti lek iki. Rahayu pas dua apa men to? Rahayu ki jengklong Rahayu. Pas jengklong akeh. Ngene Indra ini sama Rita nandur selada loh. Ini benih apa to ini? Yo. Serindel. Serius harus dicuci tahu. Pak kita turu bocah. Pak. Turu iya nih aku langsung. Nyapa to panas so sehat no. Kan isu bocah cilik kena kuning kudu dipepe kok. Nyapa mikir? Mudun piro? 2 kilo pitongan. Delokan merem lho bocah. Dikekne panasan sak jam ngene jajali. Merem bocah. Ora apa-apa to, sing penting kan sehat to. Kita bikin sop-sopan. Kita sarapan terlebih dahulu, nggak tahu udah matang apa belum. Yang penting nomor 1 makan dulu. Wah, makku saya kayak bumbu, guys. Orang teko ayamnya. Ayamnya orang teko, dah tiba-tiba dah makku saya goreng, saya ngirisi kentang nggak sini. Iki enek opo? Enggak. Iki gosongan nih, Mak. Tanget tak gosong nih, ngono toh? Meda. Emang. Dan emang lo sampai
Bisa enggak? Ewang-ewang bisa enggak? Mbak Ati nanti, Mak. Ewang-ewang bisa enggak? Hah? Dorong mahlar Mak Kidul, ketoknya Mak Kidul diresi. Ya ning lor ya? Wis salian? Oh, apa nyane arep enek tamu? Ono sik sini dah. Ini baju-baju kuda, ini dijual dengan harga yang sangat murah ya, Daya. Ini ada harga yang 10.002, 10.003. Iki tinggi mahes, embuh yo. Cilian enggak sih? Kayaknya gede deh. Iki sing kecilian. Saiki wae tuku seragam neh, guys. Soalnya seragamnya kayak ngene iki. Gini, seragamnya sampai 3 ya, kelas 1, 2, 3. Kelas 4. Oh, tahun ganti. Ya duduk sini sih. Kita jebone playmat ya.